jatuh bangun. Ana gedhe kok jatuh bangun ki apa? Cucur bawuk. Kuwi tak kuaplok lho engko. Gedhe kuwi lho. Wah, gedhe kok rusuh kowe iki. Kok rusuh piye to? Lah enek. Enek ya cucur bawuk ya Pak ya, ya Pak ya. To abok sisan engko. Wong e ra genah. Kowe senengane ngedhot cucur bawuk, Mas. Podho. Podho aku. Oh, kowe iki wong e ngaku gedhe kuwi ora nganu kok malah dhek njaluk. Podho wae. Kuwi kuwi iki jenenge ora kuwi ya. Lah wong kuwi iki jenenge iki kukur. Gatel berarti. Gatel untu musuwek ngono. Ngono ora ngerti iki aja sae ngomong ngono lho. Wong ukarane iki aja diganti. Cucur. Alah kulo teko cucur neh lho. Cucur ki panganan sing abange lho. Enak kuwi. Lah iya, legi-legi ya lho. Eh kada sapa legi, aku wingi mangan asin kok. Eh, wah asine kaya opile kere lho. Opel, opel kere wis tau ngrasake opo piye? Ora lho wong-wong biyen kuwi ngomong ngono kuwi kok. Opel kere. Wah, bengi iki ketok ulele kaya biasane wong. Heeh, oh, untel-untelan. Untel-untelan. Bahasa Indonesia mengatakan untal-untalan. Wah, kowe iki ngene ngomong ki mbok sing penak lho. Lho lah iya to. Jawa ngandake untel-untelan. Bahasa Indonesia mengatakan untal-untalan. Yo ra penak to wo. Bahasa Indonesia kuwi sing bener berdesakan. Ora untal-untalan. Untal-untalan wong untal kowe kuwi opo piye kok iso untel-untal. Lho, kok aja mbok ganti e. Ya beda. Lho, ning darah ngapa-ngapa ngono kuwi ada di O lho. Kok iso? Apa mo sego. Heeh. Ning kono dadi sega. Oh, iya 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 iya. Nongko dadi nangka. Oh. Oh, iya ya to. Heeh. Apa kowe lha yen kates? Gandul. Wah. Lha yen kates kates. Nangka, nangka to gandul-gandul. Eh. Wah, ate nangka. Ya nangka ya nangka ya nangka. Lah iya karepe iki tuku kates kates karo nangka ngono lho. Mosok gandul-gandul nangka ta? Lah iya. Ya kuwi basane kok terus yen apa dadi apa? Oh ngono. Kuwi meneh sing medeni kontal kuwi dadi apa? Ko kowe apa? Kuwi lho, la iya yen basa ngapa-ngapa kan lho. Heeh. Ya kono kan A, yen ning Jawa dadi O. O. La iya apa apa dadi apa dadi opo? Apa dadi opo? Apa? Apa ya to. Sega dadi sega, ngono kae sega dadi sega. La iya. Aku bingung e kontal kuwi terus kontal kuwi medat wae. Ora basane. Aku ra iso kok. Oh, Jawa kene kono kontal. Di Jawa dadi Jawa kuwi apa? Dadi Jawa kok bablas no. Kok bablas engko? Kok bablas? Bablas boleh leleh kuwi dengah-dengah kuwi engko. Kok iso dengah? Kontal kuwi mencelat. Wek. Lho la iya padha medat kuwi mau. Lah iya. Kuwi kok iso. Basane dhewe-dhewe beda-beda. Ki bengi iki awake dhewe nglake panuwun kagem pamirsa. Oh, iki ya ana sing saka saking pundi niki wau? Oh, saking Boyolali. Wah, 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 kota susu. Kota susu, susu, heeh. Iki piye? Wah, karawan Bu Lurah niki wau nggih. Bu Lurah saking Sumber. Weh, nggih, sugeng dalu, Bu. Weh, sehat selalu, panjang umur. Alhamdulillah weh, mirsani. Lagi bengi iki. Bu Lurah Sumber ki rawuh mirsani toprak. Heeh. Kuwi tegese ijik seneng karo seni budaya Jawa. Mula kuwi, iki kanggo conto. Dadi ora nggur wong sepuh-sepuh tok. Dadi ya anak muda-anak muda regenerasi. Ngono kuwi ya patut nggo conto. Dadi nonton ketoprak iki ya kesenian tradisional ning ya nggawa misi nggawa sejarah. Kowe iki kowe urung tau pelajaran sejarah marai? Lho. Nyek kowe. Lho kok nyek? Aku sejarah ngendi ngerti kok. Mosok? Lah. Aku kira maca buku kitab.
Kitab apa? Seribu mimpi. Kok bisa seribu mimpi lho? Ya kitab itu bangsa sejarah. Oh. Jadi bangsa sejarah kuwi ngerti no. Kowe takono sejarah apa wae aku ngerti. Nah, nek misale teko sejarah Ronggolawe kuwi iki ya duwe turun. Eh? Ya duwe turun. Turun? Heeh. Ronggolawe iki aku rumahku ra duwe turun. Lah terus? Ya Ronggolawe tok. Ya maksudnya kan sak durunge kuwi lho kan mesti ana sejarahe. Ronggolawe kuwi senopati. Senopati. Kuwi bupati ing Tuban. Ngono lho. Lah kuwi asal mulane sak durunge kuwi iki saka ngendi? Saka Tuban kono. Iya no. Saka Majapahit. Saka Majapahit. Heeh, nah, terus dadi senopati ing Tuban. Lah bapak mboke kuwi sapa? Heh? Bapak mboke Ronggolawe. Bapak mboke wis mati no. Lho, lah ya wis ngerti mati. Ning maksude iki kan ya enek jenenge ta wae. Sik. Lho kok sik jare ngerti sejarah. Yen bapake aku ora ngerti-ngertine Ronggolawe. Wis, ngene weh. Wes kowe iki ngono rasa sing angel-angel. Kowe tak tekoni sejarah. Sejarah tekono. Kowe Gunung Jawa Tengah apal? Apal. Tenan? Ngapal. Boyolali gunung apa? Merapi. Wah, iya. Karanganyar. Semeru. Karanganyar kok Semeru to? Semeru Jawa Timur ya. Kowe iki jane tau munggah puncak apa ora? Karanganyar ki lho apa gununge? Lawu. Alah. Lawu. Iya. Lah yen Kediri gunung apa? Ya Semeru kuwi. Gunung Semeru. Heeh. Yen Probolinggo gunung apa? Sik. Kok sik lho? Wah, kowe iki kesuwen lho, wah. Ora aku ora tau Sabarana masalahe. Penane. Heeh. Ora tau Sabarana. Ora tau nang Probolinggo. Ya wis nek itu diganti. Aja ado. Ya wis sing cedhak wae. Cedhak. Ana Sragen gunung apa? Kemukus. Aku soboku ya aku lek kuwi tau sobo aku. Kowe iki ditekoni sing kono-kono rapal bareng sing cedhak paham. Lho, aku sobo genah karo kowe noke. Kae gowo kloso kae lho. Jare mbok kon ngeterke. Apa ya to? Koso gunung Sragen ya Kemukus. Tak kita diape tenang baik. Mula ngono kuwi dikelola, dibangun. Nah, ngono kuwi jenenge peremajaan. Yo. Nah, jenenge peremajaan. Dadi ning ngono kuwi saiki dadi jujukan wisata. Oh, ben ora ketok, ben ora entuk elek. Nah, ning ngono kuwi ana destinasine sejarah yo an. Dadi ora ben-ben ora sak detek sing adoh-adoh. Pasar Deprok kuwi lho, kuwi wae enek. Pasar Deprok iki ngendi? Iki toh, kene iki toh. Heeh. Depok. Lah yo aku nek ngarani kan kono ora iso ngadeg mulo Deprok. Depok ora Deprok, ora nganggo R. Yo ben usah karepku sing ngomong aku dhewe kok. Ning kono kuwi yo enek destinasi peninggalan sejarah. Wah. Lho. Kowe yo apal. Apal ning isor wit ringin di lho, di kotak pager kae. Kuwi sejarahe. Lho, sejarahe kuwi peninggalane pemanan biyen. Ning kono kuwi ketemu pucuke kapal, pucuke nggon genderone iki lho. Oh. Kuwi umpama didudah, balik kabang ilang. Kok iso? Lho, lha kuwi iki kapale gedhe banget lho, wong. Lho kira-kira kuwi dawane kuwi 2 kilo punjul rong ana. Ora punjulane one kuwi lho. Ya maksud iki diukur one. Ya maksud iki kira-kira kurang luwih ngono kuwi no lho. Kuwi berarti ya apa sejarah. Apa singkatan ya mudeng. Singkatan upamane Jawa Timur. Eh, kecil. Disingkat apa? Eh, Jatim. Weh. Berarti iso. So. Terus Jawa Tengah, Jateng. Paham no padane. Jawa Barat, Jabar. Wah, iki lagi provinsi. Provinsi. Lagi kota. Hmm. Lek Jakarta Utara. Jakut. Wah, elok. Heh. Kuwi iki kota sing Jakarta ya. Nah. Lagi sing luar kota. Luar kota. Sulawesi Tengah. Sulteng. Wah. Edian saiki. Kentir kowe. Iso. Lah kowe mlane ngedan-ngedanke pinter kowe. Lah ya ngono aja mbok tambah edan. Kowe luar kota sing saiki sing dalam, wis sing gampang-gampang. Saiki lek Jember Utara. Jember Utara, kuwi enek singkatane to. Wong genah Jakarta Utara Jakut. Jakut. Lah ya Sulawesi Tengah Kalteng. Sulteng to. Lah ya upama
Sumatera Barat. Ya, Subar. Lah iya saiki Jember Utara. Lah kuwi apa? Jember Utara. Lah iya. Jem kuwi Jember bagian utara kuwi. Lho lah iya disingkate apa mudeng ora? Engko tak WA wae engko. Ya kowe kuwi jenenge ora iso ngono kuwi. Lah apa kowe iso? Iso. Lah iki misale Jakarta Utara. Jakut. Sumatera Barat. Sumbar. Nek Kalimantan Timur. Kaltim. Nek Jember Utara. Ruwet. Ruwet. Kok iso ruwet lho? Wah, ora percaya ruwet tamongi. Apa ya? Oh, ruwet kandhane. Apa menak gerung dipotong? Sik toh. Masa kota nganggo dipotong rumput? Rumput karo pemandangan lho. Gone kembang-kembange lek ora dipotong lah ya ruwet to. Ah, kowe iki teko ndi we? Wono jeneng kota singkat kok teko ruwet bareng. Lah witekno. Wong iki jenenge singkat-singkatan. Nyanyi wa. Hibur. Nyanyi. Nyanyi. Ah, ge lagu to. Mumpung rondo. Ning endi? Kowe malah nyanyi yo. Lah iya. Ana rondo. Endi? Mau nyanyi kok malah mbok takoni. Lah jare kowe ana rondo lah ya ndi? Iki lagu ya mbok takoni piye? Ana rondo manggon ngarep omahku. Yen roh aku dheweke guyang guyu ngono kae ta. Alah ya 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 ya. Terus? Terus no. Lah aku hafal kok. Piye to? Ana rondo manggon ngarep omahku. Yen roh aku dheweke guyang guyu. Terus piye iki? Apa karepe ngono kae lho. Lah ya kowe malah hafalno. Apa kowe saiki ning ndi rondone? Saiki ning ndi? Kuwi sing anggere ukarane nak ben sore ngirimi rotai kuwi to. Roti. Lah iya. Ngirimi roti. Rondone saben sore ngirimi roti ngono kae to. Diparingi roti. Lah ya mudak suwe barangku mudak gedhe dhewe. Lagu ngawut wis ra genah. Lagune kono wae. Oh, kono wae. Iki. Apa nek kono apa? Ya, mau panyuwunan gethuk. Gethuk asale saka telo. Arep nutuk sesuk mbayare pira. Lah kowe iki ya ngawur gethuk kok diukara arep nutuk iki. Lah apa wong ukara kok iki mau panyuwunan. Kemen saking Bulurah mau nyuwun apa? Saking Bulurah kuwi mau panyuwune gending semangat lanjutkan terus berkreasi dalam kesenian tradisional. Oh iya. Iya no, aja nganti punah. Oh iya. Kudu diuri-uri. Uri-uri. Kabudayan Jawi. Kabudayan Jawa. Khususnya ketoprak, iki ketoprak iki jarang wong sing mengenal ketoprak ngertine ketoprak ning Jakarta. Oh iya. Sing dipangan anek kerupuke kuwi lho. Kae mono jenenge bakmi toprak, Mas. Oh, lah iya, lah iya bakmi toprak sing ana kuwae, ana tetelane. Lah iya. Kuwi bakmi toprak. Nggih. Kok iso teko nganggo kerupuk bareng. Wah, iki. Wis Pakde sing enong nyuwun jaluke apa nantang? Apa bapa? Wis sedian iki. Iki kok iso malah malah nganggo. Oh, Bulurah nyuwun judule kira. Ya tak sampluk lho. Kok iso kira iki lho? Mau lho. Pleroki. Lah iya kira ngene. Mas, mas, mas aja dipleroki ngono. Oh, iya iya iya. Kok iso kira. Lah yo mlerok ora kira suwe-suwe. Panyuwune